tur katone ayu yen tak sawang katon goyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa dek aku nyanding sliramu prawahan desa sing katon lugu awake cilik ora pati lemu yen ra weruh sirahku dadi ngeluh Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngowati Dek Sutini prawan desa terus regep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji njaluk apa dek bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa kowe njaluk kalung sing gedhi waton sliramu gelemo tak rapi dan nggih mugi konjo para rawuh atau ujung siang sesarengan kalian enggal laras Indonesia monggo kabeh sampur dipun rantos Ibu Waranggono Dek nganggo klambi biru sajak pantes tur katone ayu yen tak sawang katon goyang guyu jebulane anake kocokku kapan bisa dek aku nyanding sliramu prawan desa sing katon lugu awake cilik ora pati lemu yen ra weruh sirahku dadi ngeluh Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngowati Dek Sutini prawan desa terus regep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji njaluk apa dek
bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa kowe njaluk kalung sing gedhi waton sliramu gelem tak rabi yen sliramu padha kelem udarasa urip iki kaya lakune roda ngisor dhuwur iku wis dinangka ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lali mriksa padha yen ing ngisor aja banget ngersula ngelingana urip mung saderma sumarah mring Gusti kang kuwasa wit sepira gedene sangsara yen tinampa kanthi lega-lila kinentenan tabah jroning rasa wekasan mung mandheg dadi coba triprakara judu rejeki lan pati pramanungsa tan bisa angweruhi luwih becik ayo do memuji keluarga amanggih basuki Pak Soiti. Sing jajal lho Pak Karmani iki. Najan micil saka gunung ning ayune tumpa undo yen lelungan nganggo krudung ora mokal akeh kang kayun-yun empan papan yen ngendika pantes dadi kembang desa ngibadahe datan kentrat rina wengi ora lali salat kembang desa Karanganyar yen sinawang tansaya sumunar ayune anggugah ati esemane
prasasat kegawa ngimpi besok kapan aku bisa nyanding sira kembang desa nggonku mikir nganti buyar merga kembang desa Karanganyar